Sansan kan belum mulai ngobrol. Wah, apa kan yo? Hah? Apa sih? Lagi gaya apa? Kepo. Bu ambek kanca sing ngono. Tak kandhani tapi ana sawerane 5.000. Wong loro gratis 100 no. Ma, 60. 5.000. Ya wis lah. Wis wong ngono. Sik, tak gede. Ayo, ini kan gede iki. 5.000 berarti gua tambah 5 no. Ini aja. Pas ya, nanti ya. Tak kandani tapi ojo ngamuk ya. Tenang ya, tak kandani ojo ngamuk. Sedih tak kandani rasa kesuwen. Ini sebenarnya jebakan khusus.